nikah. Sumorante. Iki lamun ndak sawang kaya muridku bocah bagus, bocah sigit, bocah Jentara si Permati, ya si Margana. Ana apa ngger bocah bagus? Kanjeng Bapa, Kakang kula Bratasena ing dinten sakmangke mapan dhateng pundi Bapa? Kakangmu Bratasena dina iki ambyur ana sajroning Samudra Kidul ingkang winastan Minangkabau goleki banyu suci Pawitra Sari tirta mahaning suci kanggo srana wedaring kawruh sangkan paraning dumati. Aja kuwatir rasamu ya nang cah bagus cah sigit anakku sing bagus-bagus Dewi Margana. Samudra Kidul menika samudra ingkang gawat kliwat-liwat wingit kepati-pati menawi Kakang Bratasena cilik dumugining sakit, gedhe dumugining pralaya, paduka Kanjeng Bapa kedah saged tanggung jawab. Wah, tuh trawasan. Ya, yen pancen mangono, entenana Bratasena iki mengko mesti bakal enggal bali. Bapa piye? Menawi surup surya, menawi surup srengenge Kakang Bratasena dereng timbul menapa paduka Bapa Durna kersa tanggel jawab samukawisipun. Aja ngeden-ngedenipun Bapa kowe Margana. Ayo enggak disusul ana tepining samudra Minangkabau yen pancen kaya mangkono kekarepanmu. Samudra Minangkabau. Yo mbacotake laku Risang Radyan Bratasena ya Raden Bimasena. Wauda kaya mangkono wis prapteng tepining samudra Minangkabau. Dupi wis prapteng gisik sigra pinapak gedhening alun ingkang gulung gumulung. Wauda kaya mangkono Dyan Bratasena nyawang jembaring samudra ingkang hanglangu tanpa pagut. Tumekaning ombak ingkang anempuh wentise Sang Bratasena kaya bisa tata jama arsa amangsulna lakune Sang Bayu Siwi.
satemah tuwuh tandha pitakon saklebeting batos sida njegur segara apa ta yen ora lamun sida njegur bakal pisah kelawan keluarga selawase urip krana amung pati pacangane lamun yen to wangsul tetela banger asmane sakwus nyokapitang kanthi jangkep wis madhep lan mantep Risang Bratasena angge nyarsa Hangupadi banyu suci Pawitrasari tirta mahaning suci ginarya wedharing kawruh kasampurnan suku mancik ana watu gilang hambyur jero samudra Yan Bratasena Hangakak galak umelap nenggih Risang Naga Nabatnawa pitung bangka tingetal gedeni mencorong mripate mawa sungu mijil nyembur geni sak klapa-klapa teka tabone dupi priksa Raden Bratasena ingkang umambanging warih mangkrak slura manaut
makiki kumambang katonku mawang wisanya mampa kisih manao marang risang bayu Sang Nabatnawa hanggubel badane risang Bratasena tutuk hangake pentis kang kering saya keket panggubele saya raket panyakote nganti sang Bratasena pepes kekes angles bayune nganggo prasasat wis tumeka lena nanging awit dayane piyandel sesupe Dwi Indra mani ing warih peparinge Bathara Indra tuwuh ingkang dadi karosane grayah kang asta modot kang Pancanaka mengkang tutuking sarpa nganti sigar dual dadian patine minangkal bu banjir getih mancing aduh Bathara Gung kang amurwa bumi bukti paring pangarsana marang kawula kang tan bisa ana bocah bajang ingkang umambang sajak wis wanuh dening aku kowe kuwi sapa Bratasena ulun iki kang kita upadi bebisik ulun Bathara Ruci ya sang Marbudingrat ngaturaken pangapunten awit saking utunging raos cubluking pangertos duh pukulun iya garwa sulung tampa Bratasena mangertiya
Aja to kita gampang memangan yen durung weruh apa to kang kita pangan. Aja to kita gampang mengenggo yen durung wanuh apa to kang kita enggo. Lan aja gampang lelungan yen durung wanuh dunung ngendi kang kita jujuk. Kula namung mituhu dawuhipun guru ya. Awit saka pitaya kita marang guru nganti kita bisa ketemu kelawan jeneng ulun. Kang kita upadi banyu suci pawitra sariku amung pralampita kang ateges ati kang suci lan rasa ingkang wening. Sapa wong ingkang kepengin sampurna uripe pancena kudu weruh kawruh sangkan paraning dumadi kang warah ing tata dharma. Luwih jlentrehe manjinga guwa garba ulun. Lajeng caranipun kados pundi? Paduka namung alit kula rawa birawa kados mekaten. Aja to mung kita. Jagat iki yen tak kersakake bakal mlebu ing nganggo ulun wis. Nger, mlebu metu talingan kering ulun. Sendika dawuh pukulun. Manjing anggane Sang Ruci Bathara Risang Bratasena gelising kondoring kesing carita wis winejang kawruh sangkan paraning dumadi Purwa Madya Wasana mungkasi samendang tan ana karempit mangkono lingira Sang Ruci Bathara Bratasena sira wis bisa ambuka waranane ati manjing jroning kalbu minangka lelantaran marak ing ngarsane Gusti Kang Maha Suci. Iku pratandha lamun sira wis bisa nyingkirake hawa nafsu lumantar laku sembah raga sembah cipta sembah rasa kang sarta sembah jiwa. Bingah manah kula menawi mekaten menapa dipun keparengaken kula dhateng mriki selaminipun duh pukulun. Aja kita durung titi wancine sebabipun menapa duh pukulun sumurupa sepisan isih ana kewajiban kang kudu ndok lakoni kaping pindho ibarat wong mangan sira lagi dapur icip-icip. Besok yen wis titi wancine sira bakal antuk katentreman. Wis ngger Bratasena enggal metuwa saka guwa garba ulun. Enggal Balyana Madyapada ulun bakal sajiwa marang kita madeka pendhita aning pertapan Arga Klasa gethok tular kawruh sangkan paraning dumadi utawa ngilmu kasampurnaning urip marang para bebrayan agung madeka pendhita peparab begawan Bima Suci swargakna wong tuamu Pandhu lan Madrim kang dina iki nandhang pasiksan mapan ana kawah Candra Dimuka. Ora mikir janji alam dunya manungsa punjul bakara alam ati balik pidana nanging padha ora rumangsa yen rusak alam agesang sira aja padha ngesuwa kabeh ngono karsane yang sukma mula aja padha sembrono supaya ketan antus citra. Bratasena sira nang endi, Nger?
mulat mara sang Harjuna esmunira kamanungsan kasarepanting kaing mungsuh ing Bapa Durna punika sampun serap surya Kakang Bratasena dereng timbul kados pundi kawicaksanan paduka Bapa Panembahan. Parmadi, pun Bapa iki pendhita-pendhita kuwi dipundi lan ditata. Dipundi ing solah bawane ditata ing reh pangandikane. Pun Bapa bakal netepi janjiku kang wis kawedhar. Iki wis surup surya, muridku Bratasena durung timbul. Oh, tak susul ana jero samudra kowe Bratasena. Kakang Bratasena, wah ya Durna guruku lan kowe jlamprong banget panuwunku marang Durna guruku krana wis dadi lantaran Bratasena ngregem kawruh kasampurnan ben para Kurawa ngarani apa wae sakarepe sing baku kowe kuwi guruku kang sejati Bapa Durna. Kinutang-kutang tansah bisa lelati arep rasa tentrem kayomi pujiku sila dadi tepatulaga gede bae kudu sigang gede bae kudu sigang sekali lagi ya. Ya. Nyambut gawe wiwit jam 09.00 nganti jam 2 kurang luwih pinaringan lancar gangsar ora ana sambikala apa wae Mas Gareng. Iya ya Dik Petruk Dik Bagong selamat pagi Mas Petruk. Pagi. Bombong kaworan bungah ana ing dalu sak mangke. Ya Le. Iki masih ya kuwi nutukake lakon permintaan wis dipaket Bima Suci kang dadi lakone ya ta. Tekad kang sarta niate Raden Bratasena patut dadi tepa palupi ya ta.
jenenge wayang mono ora ngur tontonan sering kula kandhakaken wonten ing panggung-panggung wayang menika mboten namung hiburan ning uga ana jerone pagelaran wayang kulit uga ana tuntunan kang sarta tatanan kang iso kanggo patuladan tepo palupi sing iso diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Wah, ngono ya Dipeten. Kaya Raden Bratasena iki kena nggo conto nonton wayang iki ngilo karo awake dhewe. Aku iki kaya sapa to? Ngono. Kaya kanca-kanca pengrawit kaya Victor barang aku iki kaya sapa upama wayang. Ngono. Dewa Ruci. Ora nggur cilike mangsaku kok Dewa Ruci. Dadi apa-apa ki gumantung anu ya Le. Ana tetembungan jare para sarjana kang sujaning budi dhisik. Piye Mas Gareng? Wong ki nek pengen ngerti karaktere kaya apa, sipate kaya ngapa, heeh. Sudut pandangane iki kaya ngapa ki sawangen kumpulane iki karo sapa. Wah niku leres menika wau nggih sampun kula singgung wonten ing jejer kita jejer sore wau Urawa kumpulane karo sapa kumpulane Rina Wengi menika nggih kalih Patih Sengkuni Pandhawa Rina Wengi kumpulane karo sapa lingkungane karo para punakawan Bapak Semar mligine mula sak tindak lakune para Pandhawa menika tansah ngambah marang margi kang rahayu. Wo ngono ya Le. Ya. Apa-apa iki gumantung kumulane ora kok awake dhewe tegese serawung niku pilih-pilih mboten. Ning niku dihati-hati ya ta. Mergo ana wong sing berprinsip ngono ndelok karakter bocah kae kaya ngopo niku kumpulane sik. Kumpulane wong ceroboh, kumpulane wong mendem ya ta. Ya ta. Ambak ndak tahu mendem nek kumulane wong mendem ya panggah ketut ngaten. Ngono ya. Nek aku nak mendem kabudayan. Lah niku sing becik nggih niku. Ya iya, ya. Sing dadi apa-apa ki milih apa ki pasrawungan kudu sing ati-ati, kudu sing ati-ati, kudu sing ati-ati. Kudu iso milah kang sarta milih, ya. Nek kumpulane karo wong mendem ya tan wurunga nggih ketut. Kumpulane karo wong seneng medok mamane. Ya ora wurunga nggih. Bakale ya ketularan pengin minimal iku pengin. Penasaran, heeh. Nek kumpulane karo dalang fa insyaallah sregep ngaji menika. Mangsa kok diapik-apikke. Iya, iki masih dalam rangkaian PHBN. Puncak PHBN peringatan Hari Besar Nasional ingkang kagelar dening para pepunden-pepunden kula ingkang mapan wonten ing Kukuban Kecamatan Baron Kadipaten Nganjuk. Luar biasa Mas Petro. Ayo. Luar biasa mila mboten kendhat anggen kula ngaturaken panuwun. Terima kasih yang sangat banyak Bapak Edi Santoso ingkang ngasta selaku menjadi diwan menampung aspirasi menapa ingkang dados kekarepanipun para warga gung masyarakat ngono. Ugi Pak Camat ngaturaken Pak nuwun. Ya Le. Pak Camat lan sedaya panitia uga ora lali ngaturke panuwun kanggo para pemirsa penonton sing sinunggan awake dhewe nganti season gara-gara ya Mas Petro. Dik Bagong ngaturake panuwun. Yo sadurunge tetembangan kang menika warna anu luwih dhisik aku pengen ngrungokake. Ya. Apa ki? Ya. Karya Ki Haji Mantep Sudarsono. Ya. Jumbuh kelawan swasana PHBN lancaran 4 pilar. Wah. Kelawan jat mika nulike
mrene kabeh iku tansah purna tanpa tut wong budaya padha hamba kaya watu cobane para kasusra cah kondang wana ing wang dimen ing wang paan wirang jagat dewa batara kabeh padha kalih sulistya kawan jatika boleh kene wawane kabeh iku tansah purna maan pakon wong budaya padha kaya watu jane para kasusra Kyai Semar Badranaya wonten dawuh Ndara kula Raden Arjuna mula dina sakmengko ora sah dadak karenden gawe derekna kang dadi laku kujung-ujug ana ing pertapan Arga Kailasa Kyai wonten perlu menapa panjenengan Ndara Arjuna badhe lumarap wonten ing pertapan Arga Kailasa Kyai ing dina sakmengko ana pendhita ingkang kondhang kaunang-unang kajuwara saindenging jagat raya kang peparape Begawan Bima Suci. Begawan Bima Suci mau dadi srana pambabaring kawruh sangkan paraning dumadi. Ora ketang setetes cara carane banyu, Arjuna kepengin nyecep ngilmu kasampurnaning urip utawa sangkan paraning dumadi. Mekaten Ndara pancen bener. Sisan gawe Arjuna bakal takon krana ing ripalungguhan sakmengko wis sawetara wanci Kakang Jodipati Kakang Bimasena Muspra kang tanpa wangenan. Sisan gawe sakliyane Arjuna bakal nyecep ilmu kasampurnaning urip uga bakal nakonake mitambahake baya ana ngendi ilange Kakang Jodipati Kyai. Sumangga kula dherekaken kula jinejer dados panakawan namung tutwuntat lampahipun Bendara Taunana Windanana ora bakal bali kalamun durung gegandhengan kunca lawan Kakang Mas Jodipati Kyai.
Angudari tias riwut urwete rawat wewadi wedi lamun kauningan Iput Iwang Tete Kala Ludra Mas Pati Raja Dewaku punika Raden Patih Harya Sengkuning kang amarpeki kula nalendra ing guwa Kiskendha kula pun Prabu Karungkala. Prabu Karungkala kula wonten dawuh Raden Patih wis sawetara wanci jeneng sira Prabu Karungkala dadi ratu serayane negara Ngastina. Ratu serayane negara Ngastina ing antarane negaramu Guwa Kiskendha kelawan negara Ngastina wis sawetara wanci nindakake pidak jempol gedhek kanthuk kang sinedya muhung ora ana liya kejaba mung patine para Pandhawa. Aku Patih Sengkuni menehi kapercayan marang Pendhita Durna. Babar pisan nganti saiki arep mateni si Bratasena. Gagar wigar ora ngentukake hasil apa-apa. Pramila kang kaya mangkono Karungkala kula wonten dawuh Raden Patih. Dina iki kabar sumebar pawarta wis warata miturut kabare Mbok Bakul ingkang sinambi wara. Dina saiki negara Ngamarta lagi kelangan Werkudara. Kelangan panenggak Pandhawa. Lah iki digunakake kanthi bener becik. Merga negara Ngamarta lamun kelangan si Werkudara paribasan macan wis ilang siunge. Ibarat gajah wis ilang gadinge makaten. Ya. Ilange si Werkudara, ilange si Bratasena saka negara Ngamarta gunakno kanthi bener becik. Lumarapo ana ing negara Ngamarta, bedan Ngamarta rangketen pendha sak peranane. Nyuwun pamit Raden Patih. Go! Mahrahina semupang Iwang Aruna kadinetraning angkorapuk sabdaning kukila ringkani goro kageter kinidung aningkung lirwu sing pinipanca mengko dhisik ora teges Bima suci angkuh nanging katemben wae weruh mula aku mitambuh sapa kisana ingkang nedeng rawuh amit pasang Kalimantabi pisowanan kula sinabeta ing Iladuni dumawaing tawang towang derek tepang Hangladi wanuh duh sang wiku kula satriya wingking saking kasatriyan Madukara dene kekasih kula
Nun inggih Raden Arjuna utawi Raden Janaka. Arjuna ya Janaka lakar kados mekaten. Kula Semar Sang Wiku banjur ana wigati apa dene satriya Madukara petrek-petrek sowan ana ngarsaning sun mapan ana ing pertapan Arga Kailasa kene. Duh Sang Wiku, kabar sumebar pawarta sampun waradin mbok bilih paduka ingkang dados lantaran pambabaring kawruh kasampurnan. Pramila mboten ketang setitik panengah Pandhawa nuninggipun Janaka nderek angangsu kawruh anyecep kawruh sangkan paraning dumadi kala wau. Punika paminta kula ingkang angka setunggal dene paminta kula ingkang angka kalih sejatosipun kula pun Arjuna sowan wonten ing Arga Kailasa mriki badhe tanglet kalian jengandika Sang Wigudebya. Takon babagan apa? Pandhawa menika cacah gangsal kadang kula werda kadang panenggak ingkang nama Raden Werkudara sak mangke murca ingkang datan pewangenan. Mbok menawi kanthi sowan kula mapan wonten ing pertapan Arga Kailasa mriki paduka Sang Wigudebya saged uyung-uyung anyeng kuyung madhangaken pepeteng angudari reruwet baya wonten pundi murcanipun kakang kula panenggak do Sang Wiku. Dadi angka 1 kowe pengin nggayuh kawruh kasampurnan. Angka 2 kowe nakonake kakangmu lakar kasinggihan duh panemban. Aku bakal paring katerangan nanging luwih dhisik sumeniya ana ing pepungkuran kae sajae ana dayoh meneh bakal prapta ana ing sak ngarepku mapan ning pertapan Arga Kailasa kene. Tan samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing asepi ula ingkang sowan kowe sapa? Kula Pendhita Kleyang Kabur Kanginan Kemul Mega Akekudung Langit. Jenengmu sapa? Nami kula pun Sumabawuk. Sumabawuk nggih. Musik ta. Kok petrek-petrek sajak nyolowadi kang dadi pasuryanmu? Kowe saka ngendi? Kleyang Kabur Kanginan tanpa dongko. Tujuanmu ning Arga Kailasa kene? Kula kepingin do Sang Wigudebya kula sampun mireng kekondangan paduka. Kekondanganipun Sang Wigudebya nuninggih Sang Begawan Bima Suci ingkang pranyata ambrebeki jagat.
kiblat 45 pancer sampun ngabaraken kekondanganipun Begawan Bima Suci ingkang pranyata Brahmana ingkang wegik Brahmana ingkang kesdik ingkang dados paningalipun. Watuk barang nggih pun tuwa. Terus kula pengin sisa-sisaning umur kula abdekaken wonten ing ngarsanipun Begawan Bima Suci ingkang kula ajab boten wonten sanes inggih namung manising pepati. Pramila kula kepengin purwita suwita ngabdekaken diri wonten ngarsa jengandika Begawan Bima Suci. Omahmu ning endi? Pun kadol. Omah kok nganti kadol. Nggih kula dol duwite kula nggih ngopeni gendaan kula. Omah kok nggo duit nggo gendaan lah nyatane. Anak-anak kula pun mati sedaya. Bojo-bojo pun mati. Matine bojomu cemplung sumur. Kok cemplung sumur? Nggih bojo kula cemplung sumur kula bingung nek kula nulungi kula uruk pisan. Wong kejem kuwi. Anakmu pun mboten gadah, omahmu mboten gadah domong yoke. Anak mboten, bojo mboten, omahmu pun kadol. Kayangan kaya omahe sapa? Edan. Dewa-dewa Sukata marang suring prang ngudane arum-arum angendan wing awiyat ing Bathara Guru Hong siwah bojo bojane bojo Darma darmane Darma Rahayu Hastuta Hastuti ya jagat dewa Bathara iso mbagekake cara dewa ya sang mustikaning jagat Hong nirdahna pinara sabda sabdaning Jawata Iwana sabdaku Rahayu Hastuta Hastuti ana parigawe apa dene sira Bathara Guru keraya-raya prapta ana pertapanku kene iya sang mustikane ngrat sepisan prapta ulun mapan ana kene paring nugraha tumrap jeneng kita Werkudara angka loro apa wae kang kita penginake mesti bakal kasembadan apa kita kepengin ngratoni sagunging dumadi apa kita kepengin dadi ratuning dewa lan maneh upama kita kepengin ngratoni jagat saisine ulun ora bakal awel para dewa bakal masrahake marang jeneng kita Werkudara Bathara Guru kawruhanana ning kene ora ana Werkudara anane Bima Suci lan kanugrahan kang ndak tampa dudu saka Jawata krana Jawata lan Bima Suci kuwi padha sabab apa sabab kabeh wis mangreh pangwasa tumrap tanggung jawabe dewi-dewi yen dewa kuwi yen nyiksa tanpa upama ning yen mulyake ya tanpa pepindhan nanging yen tumrape Bima Suci kabeh mau wis ngemoi sabab kabeh wis kawengku dening Bima Suci Bima Suci apa kita kepengin nglenggahi apa kang dilenggahi kelawan para dewa kareben ngerti kasekten kang disarirani dening para Jawata babar pisan ora Bima Suci ora bakal ngesuk marang kelungguhane sapa wae kabeh kelungguhan wis diponto-ponto karo sing gawe jagat yen pancen sira wis mangerteni yen kelungguhan mono pinonto-ponto kenang apa kok jeneng kita ngesuk marang kelungguhan ulun mara gage tuduhna ning ngendi nggonku ngesuk-ngesuk marang kelungguhanmu Manikmaya sumurupa nalikane ulun tetinjo marang Madyapada ya mapan ana arga kaelasa iki kang dadi papan palungguhan ulun Bathara Guru aku arep takon apa pilahing alam kuwi ana pira lan apa wae
sepisan alam Suralaya ya kuwi papaning para Jawata. Kaping pindho alam Suradewi ya kuwi papane para Gandharwa. Katelune alam Kafiruna kuwi papane Suksma kang keblasuk lakune sabab kurang temen panembahe. Kaping papat alam Suranggangkara ya kuwi alame jalma manungsa. Aku takon maneh, Bima Suci kuwi dewa apa manungsa? Jeneng kita kuwi manungsa. Banjur arga Kailasa kene iki klebu alam Suralaya apa alam Suranggangkara? Kene kuwi alam Suranggangkara. Apa ya wis ora sak trepe yen aku mapan ana kene? Malah yen panjenenganmu mapan ana ing arga Kailasa tak kira ora sak mestine. Merga kene dudu papan kelungguhanmu. Yen kaya mangkene apa ora jeneng dewane sing serakah dakah-dakah. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Bima Suci, apa kowe ora eling wong tuamu kang panandange tekan seprene maksih ana sajroning kawah candra dimuka? Ora susah gepok singgol karo Sudarmaku. Kabeh titah wis ginaris lan padha ngunduh kurping pakartine dhewe-dhewe. Ning kosok baline wis dadi kewajibane anak kang soleh kang kudu ndongake marang wong tuane supaya diapura tumrap kabeh dosa kang sarta kaluputane. Bathara Guru, pranyata kowe dewa sing wis kelangan kawaskitan ketitik ora nyumurupi sapa sejatining Begawan Bima Suci. Waduh, Sang Nawaruci. Ngaturaken sedaya kalepatan awit kiranging pramana anggen kula ningali dumateng handika Sang Guru sejati awit paduka samangke kasarira dening ingkang titah pun Bratasena. Syukur bagi sewu yen sira wis sumurup marang sapa kang kita adepi dina iki ana ing sasana Danawarih papane Bawarasa iki. Ingsun ngegungake pangapura marang kaluputan kita kanthi lelakon iki. Kita kudu sumurup yen dewa iku ya padha karo manungsa. Mula aja sok kumingsun lan kumawasa rumangsa bisa nanging bisa rumangsa manikmaya. Ngestaken dawuh sepisan malih hamba ngaturaken lumunturing samudra pangaksami Sang Guru sejati. Bakal antuk pangapura nanging aku duweni penjaluk. Punapa panyuwunanipun Sang Guru sejati? Bapakku Pandhu lan Madrim entasna saka enduting neraka jahanam. Enggal unggahna ana swarga Tundasanga. Yen wis nuruti panyuwunanku bakal antuk pangapura. Nuring nggih dhateng sendika mangestaken dawuh kawula nyuwun pamit dhateng Sang Guru sejati. Bapakmu kang sarta ibumu Pandhu lan Madrim wis kaentas kaunggahake mapan ana ing swarga Tundasanga. Bratasena tegese samu barange wis cetha, samu barange wis ngeglo. Apa kang kita gayuh wis bisa kasembatan? Anggonmu mandita mapan ana ing arga Kailasa kanthi tujuan ya kuwi Bratasena kepengin nyuwargake Sudarma wis kita lakoni. Baliya ana ing darmaning kasatriyanmu dadi tamenging wong negara Ngamarta, satriya Jodipati, mbrasta angkaraning jagat sukirtaning bawana Bratasena. Nyata laruta saking kudha Sagurukula yen hatan mutusa sang sri
Werkudara wis paripurna anggonmu madeg pendhita mapan ana ing arga kaelasa baliya dadi satriya satriyaning bangsa ya Yayi. Negaramu geger, negaramu kahanane lagi dedrek merga saka pangamuking ratu saka negara Guwa Kiskendha jejuluke Prabu Karungkala. Yen ora ana kumrembyaing tanganmu jumangkaing sikilmu negaramu Ngamarta bakal bedah Dara. Ngaturaken agenging panduwun dhateng Koko Prabu Ndrawati. Awit saking paduka saged mangsulaken Kakang Bimasena anglampahi darmaning senopati darmaning satriya. Iya ya kaipe padha-padha. Ayo aja katrem ana ing kene. Enggal ndombani lakune kakangmu Bratasena anggone nyirnake angkara murka. Saksirnaning angkara murka muga-muga negara Ngamarta tansah manggih guyub lan rukun kang dadi kawula miyang para bebrayan agunge ya kaipe. Srempagia amanungkung kuyak-kuyuk bilangani ramparan tak nyatuan sikrat sinajaan kopirama Srempagia amanungkung kuyak-kuyuk bilangani ramparan tak nyatuan sikrat sinajaan Bojreng iblis laknat padha jek-jekan sing ilang mus timbul Werkudara. Kowe sapa? Ratu Guwa Kiskendha, Prabu Karungkala. Semedya lakumu tumujune negara Ngamarta kelakon tak bedah negara Ngamarta tine iki kurang ajar. Piting klapa cawisna. Maju. Nah. Werkudara, Kakang Karta marang Maharawaran. Cicil Barata itu rangsang Balawarti tanpa doro. Lo,
Bayu. Werkudara. Ana paran longgo tiarahmu, tibake titir ilang nyawamu, cangkeme. Lo waya. Waya. Gugur gunung